Mbah cantik. Dalu. Lho. Kademen berarti. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Wen beratmu iki wis rawuh nah. Siapa? Iki Mbah Jito ya karo Mbah Darno. Nggih, sugeng dalu. Tulung Rejo Kandat. Ugi pen beratmu Pak Supar Mbogem ya rawuh nah. Pak Girit. Iya Pak Iki sapa, Girit. Pak? Pasukan Besuki Udanawu ya rawuh. Sugeng dalu Besuki. Luar biasa. Oke. Wong ayu satu tembang caos kunjuk dumateng bapak-bapak panitia. Nggih. Ya, oke. Satu tembang ya ini. Ibu-ibu PKK ya dari Mojosari wong ayu. Ini luar biasa Mbak Dia. Nggih. Kekompakan guyub rukun ora kaya Mojosari kene nah. Nggih. Ya, dipadikani panjenenganipun inggih menika Bapak Kades Agus ya. Bapak Agus. Ya, Bapak Agus Nabus Jam-jami nah. Nggih. Ya, luar biasa. Penontonnya tumplek-blek mriki nggih. Iya Mojosari, Bro. Mojosari Keras Oke. Kediri. Nanti Bapak Ibu juga dihibur dengan pelawak kondang. Ya. Di Cak Gareng Jajak. Gareng jajak. Saka ngendi wong ayu? Purwodadi. Purwodadi.